gratis ngene iki ana kemasukan. Kayak bansos barang kedete judul. Pak. Mama tak kerja ya, Pak? Lah kerja apa? Iki sing turun saka pusat langsung ya, Pak. Lah yo kerja apa kok pusat langsung apa radong kaya apa kok. Ngucai Brambang Pak 700.000 nek ngerti, Pak. Lah entuk informasi saka ndi kuwi? Ya saka berita-berita kae ta, Pak. Ah, wong kudu diapusi kok ora ono saiki mbok logika wae dipikir sik nggo nalar. Lah wong cetha-cetha Brambang regane piro pang 35 40 sekilone. Lah kok gur ngoncaki kok iso 700 kok uteke kok bosok temen le omongan. Brambang paling ngaram kursuwi. Tangi turu asal lo antep kok digugu. Ora aneh-aneh saiki mbok pikir wae. Yo kaya bansos kuwi bantuan kuwi iki mergone karang yo mau anggar kok terkait karo judol yo encen wajib dadi blokir ngono kuwi. Ndak tuman. Tapi jane yo kleru ra kok ngono kuwi carane ya wong sing entuk bantuan sing wedok sing nganggo judol anake sik dolanan datane anake gawe mbuh kuwi gawe apa. Lah kok yo keblokir kabeh lah yo kuwi kan kleru nak ngono kuwi kepiye kuwi arep menangani nak kok ngono kuwi. Sembuh ki lah. Ora kono dipikir-pikir. Kok yo kuwi nil-nilan arep ngoncaki Brambang barang. Yo karang kowe mau gajine gede kuwi kok, Pak. Wong kok le mulu-mulu saka gaji saiki akeh wong sedo diapusi dimimi gaji ngono kuwi wae iki. Wong kuwi gur kabar kabur kok dikuku. Bol jaran lah. Saiki mbok pikir wae lah wong cepet Brambang wae regane paling mentok piro? 40 swidak. Kuwi paling larang. Lah kok gur ngoncaki kuwi sekilo 1.000 lah kok ngoncaki kok sekilone kok 700 kuwi ra padha karo wong nguntal lempyak gur asal antop. Wis kono yuk masak-masak apa sik kena dimasak kae lah. Ya wis apa? Kok yo nil-nilan arep melu-melu sik kono-kono kae. Wong cetha-cetha ora ono bojaran wong gur wong do antop kok ya dadi gugu. Kok yo ora ono wong tawa-tawa kayu ngono ya mene iki jan. Karena urung rezeki ya segi angel. Rezeki ki nak ge sendet ya wis kok kene iki. Kuwi sik dimasak kuwi sakanane kuwi lho, Mak. Beras kuwi diliwet ki ana sakmuk kuwi ketoke kuwi diliwet kok dicekok goreng wae.